Retek, lek tutuk aku tak ngaturi ya kuwi Mas Klitik karo Mas Kluthuk wis standby wiwit mau. Ya, dihormati ngangge apa iki? Apa ya penak iki? Rampat. Oke. Rampat kuwi wajib kok cara ngestina ya kabur. Ah iya. Ah iya. Monggo Mas Klitik, Mas Kluthuk duojo tampil bersama Srampat. Oh iya. Kamangka niki lak nggon tatanan budaya to, Mas. Betul. Cobi penjan raosaken cobi. Wong joget penak-penak mbok yo ben rampung sik. Nggih, leres Mas. Dadi yen ngerti karo budaya, ngerti karo seni iki dinteni toleransi yen wis suwuk nembe jenengan walang kek. Lah ngoten lho Mas, karep kula ngoten. Lah nggih. Kula ken ningali nderekke sinten ngoten kula ken ningali ngoten lho. Nggih. Ora ayak-ayakan ngoten niki. Ngirit wektu kok. Lho. Ngirit wektu ya ngirit wektu ning paling ora ndelok nggon lak ngoten to Mas. Leres empan papan. Nah nggih. Wong mriki piyai ingkang budaya kados mekaten nih. Kok iso dindek sak nggon-nggon pripun cobi? Enggak boleh ngoten. Sampeyan sing ngusulke teng Pak Lurah niku kula lho Mas. Lah niku lho. Mbok yo
menghormati sedikit. Paling tidak ki membawa nama besarnya Mas Cahyo Kuntadi. Loh, kuwi. Gitu loh. Ora kok terus ngene iki terus mbok ndek rasane seniman ki piye to, Mas? Ngono, wah jan. Iya. Lho ora iya tok. Kowe iki iya tok ning paling ora ki dilebokke pikiran ya ditandurke ning ati. Awake dhewe lak mitra kerja to, Mas. Saestu Mas Nggih. Cahyo. Tegese kesuksesan di dalam pementasan itu ditentukan Kebersamaan. kula jenengan kebersamaan Lah semua iki. tim. Iki. Dadi sampean saiso-iso gane tak usulke lantaran rezeki saka panitia ya to. Mbok pira mboro sampeyan menghormati aku, nggahke aku ngono kuwi. Gendera dihormati. Lho, ora kok perkara genderane. Oh, bocah ki ngene iki lho. Bocah ki nek angger titisane Saimun ngene iki. Dijak omong-omongan mesti ra konek ngene iki. Wong paling tidak iki. Satimun. Ha nggih, dulure lak Saimun. Iya. Riko Satimun niki Saimun. Kula gandengke. Nggih. Mula ngeten iki lho Mas Cahyo. Nggih. Ngalap berkah piyayi ngampel. Paling tidak ngampel niku guyub rukune kados mekaten. Nggih. Iki tok kepara nyata sedaya pinaringan sehat walafiat lenggah ingkang mat-matan kondene dipun lenggahi para punggawa-punggawa desa. Nggih. Nikalah salah satu penghormatan sawab yang terbaik untuk kita semua sebagai pelaku seni. Leres. Ing- Lan piyayi rukun lan boten kompak lan boten solid lan boten kenging dipun tingali pinuju ngeten iki. Leres. Kok tiap tahun ngeneki syukuran sing meriah yang indah seperti ini. Nggih. Tondo lamun to ngampel warganya adalah guyub, rukun dan kompak. Tepuk tangan Ngono. kagem ngampel cobi. Wong kene kompak lho iki cah loro ora kompak iki piye? Lho nek kula niku bisa mengompakkan situasi, Mas. Betul. Ngoten lho, lah niki cobi benyan pirsani. Napa wonten penonton gawa kloso dhewe ngeten iki? Ora enek, jajal. Nggih. Niki karena apa? Simpatik kepada budaya. Betul. Ngerti lho. Ini adalah satu tolak ukur bahwa penonton malam hari ini penonton yang hebat membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk Ini lho, Mas. tangan. Cok. Nyatanipun wiwit ngriki nggih kebak, tengah kebak ngriki nggih kebak. Lah karep kula nganti Mas kula aja kluthuk niku kula ken dadi tameng. Tameng mripun. Tameng niku ben ngerti acarane napa ngoten lho. Betul, betul. Acaranya adalah syukuran Nggih. budidaya ikan lele, budidaya ikan lele kuwi mudah-mudahan Sik kok budidayakan lele piye to? gitu. Lho, wah kowe iki ra maca undangan apa piye? Banere wis ora asing meneh lho. Benerin direnek di benerin. Lho, banere wis terpampang ning gone prapatan-prapatan ngawur wae. Neng media massa wis akeh ning IG ning Pak, nggen media Facebook. sosial, Pak. Oh iya, media sosial. Kok iso media massa Maaf, karepe maaf. Ayo. dalah ki jaluk dimasa dhewe kita. Kuwi lho padha karo tunggali Saimun mau aduh Iki, ya. ngoten lho Pak. Niki lho kok Iya ya, iso budidaya betul. lele. Betul, Pak. Ini acaranya PHBN kalian bersih desa. Betul. Dua rangkaian acara dirangkum menjadi satu. Betul. Ini bentuk kekompakan dan keharmonisan di antara pejabat dan masyarakat. Nggih. Niki Mas, Nggih. PHBN kok lah artinipun penjelasan apa Mas? Nggih no peringatan Hari Besar, Besar Nasional. Nasional. Nggih. Berarti meh padha kalih HUT. HUT kuwi apa? Tulisan. Ya kabeh ngerti lek Nggih, tulisan nggih. PHBN malah PHBN diterangke. apa, Pak? Eh, PHBN. Peringatan H niki Hari B Besar N Nasional. Berarti padha karo HUT. Lah iya padha. HUT niku napa? Singkatan kuwi, singkatan. Singkatane HUT. maksudnya nek diwaca Hut. Kepanjangane apa, Tuk? Dah bleset neh ta iki Mas. Angel tenan. Bleset tenan saestu. Ngene iki lho sing diarani Mas Cahyo golek keseimbangan nggon panggung pakeliran iki karepe ben enek pelawak bisa membantu kesuksesan dalam nimbuk Nah, cangkik. betul. Lah carane napa to niki? Loh, acaranya kan bersih desa. Lah. HUT. Apa? Hari ulang tahun. Ya pokoke mengucapkan mudah-mudahan hari panjang umur, mudah-mudahan hari kedepannya semakin lebih bahagia. Iki sapa neh sing Muga- diomongke iki? Kene iki bersih desa HUTRI ora Nggih. kok ora netakne hari ya ora. Lah jeneng mau dawuh to? Ha nggih. HUT napa? Hari ulang tahun. Lah nggih berarti kan niki wayangan iki lak dalam rangka ulang tahun hari. Aduh mati ya. Pokoknya kalau dongane moga-moga hari panjang umur. Oh, sik toko hari sapa? Kok iso? Hari cang ampel kene lho. Iku Wingi- nyekel. Kowe ora sembrono lho. Sik Mas Cahyo sik. Siap, Mas. siap. Iki kudu diluruskan. Lurusno. Heeh. Maksudnya HUT itu hari ulang tahun. Lah iya, berarti kan si ulang tahun hari. Lah lho iya iki.
Sampeyan Saiki tak kleru. tekon. Loh. Hari iki maknanya bukan nama orang. Sakniki lho teko. Apa? Mas Cahyo ulang tahun, berarti sing ulang tahun sinten? Kula Cahyo. Lah nggih. Nggih. Jo Klitik ulang tahun, berarti sing ulang tahun Joklitik. Pak Inu ulang tahun, sing ulang tahun Ya Pak Inu. berarti lek hari ulang tahun sing ulang tahun sapa? Hari. Lah iya. Apa salah aku? Tik, aku Aku dongakne muga-muga aku hari. karo kowe ketok goblok men to ki Alah Mas. domongi aku ini angger wong pekok saya melu pekok iso. Maksudnya hari kuwi tegese dina, Mas. Nah. Dina ambal warsa negarane awake dhewe sing 78. Lah iya. Ngono lho. Tur ya dibarengke karo bersih desa. Betul. Ngono. Lah iki jumbo hari ulang tahun dengan Nah. gandeng cenenge karo bersih desa kuwi ana hubungane. HUT RI yang ke-78, 78 itu jumlahnya berapa? Lho kuwi sapa ora teko aku iki. Aku ki takon sampean yo Mas, Yo. nyambut gawe wong loro ki aja ming saling Ya lek teko iki menjatuhkan. aja gampang-gampang, mosok 7 karo 8 kok teko aku. Iso apa ora ngono lho. Loh, lah iya nek 7 karo 8 kan jelas to jumlahe 15. Lah ya wis terus nyamuk teko aku. Lah kowe lak dulurku to. Ya dulur ki tekok ki sing angel pisan. Dadi aku ngowe pitulungan ki sing lebih bermanfaat. Lah nek tekok mek 7 karo 8 jumlahe piro yo ngisi-ngisini. Kowe aja kemlelet tuk nang kene. Lah iya. Kowe tegese nun sewu ngerti ra pari ya. Paring. Pari lek saya isi saya ndingkluk. Nah, Orang kuwi lho. semakin pintar itu akan semakin Iya lek enek isine. Lah lek pas ora enek isine lagi ditanduri terus kena banjir, perairan isine boleh bosok kabeh ya. wis kowe angel men to. Klidik kuwi Nah. dulurmu memberi pertanyaan Iki. 7 karo 8 Delapan. itu kan mudah. Lah, nggih. Pamrih menyelamatkan kamu supaya kamu bisa menjawab. Lek dikei pertanyaan angel sampean ra iso jawab, engko kuwirangan klidik melu kuwirangan. Nah kuwi lho, isinku ya isinmu ya isine Mas Cahyo. Malah kowe ngisin-ngisini aku yen memberi pertanyaan semudah itu. Loh. Ya wis keminter. Saiki tak takoni Mas, Mas Klidik. Jan nggih. Sampeyan tak takoni Nggih sik. dawuh. 5 tambah 5. Wonten sedasa Gus. 5 tambah 7. Wonten 13. 12. Ayo lagi. Jumlah 12. Goblok ya. Anu ketularan iki, Pak. 6 tambah 6. Sik. 12. Sik. Tibake sing dulure sapa jenenge iki? Pak Imun awakmu tibake. Satimun. Timun. Kowe mergo ora konsentrasi. Wah, mak ketularan Baleni. pekok niki lho, Pak. Iya, 5 karo 5. Wonten sedasa Gus. Ya. Iki. 6 karo 6. Lah niki lagi 12. 7 dengan 7. Lah itu 14. 10 dengan 10. Jelas 20. 12 dengan 12. Jelas 24. Rene Duk. Aja guyang-guyu kowe. Ngono lho. Rene. Ayo. 7 karo 5 rolas. Bener ora? Ya bener lah ya bener. Kancane bleset bareng. Pak. Sampeyan lak mau pamer apa iki 7 karo 8 kepenaan to Iya, Pak. pertanyaane. Ayo sampeyan Loh, tak takoni. Pak Cahyo. Nah, 7 tambah 8 tambah 12 tambah 20 dikurangi 17 ditambah 52 tambah 1 swidak kurangi 70 ditambah 1300 piro? Duh, yo ora roh lho, Pak. Nah iya. Ki lho, Nah, mulane ngerti. kowe iki secara pikiran tuh pikiran yang secara komputer. Heeh. Itu lho. Tegese dek iki tong kosong Berbunyi berbunyi. nyaring. Dadi yen zaman saiki zaman komputer apa wae harus cepat, Lah itu lho. tepat dan akurat. Akurat. Oke, berarti piye dawuh jenengan? Tepat, cepat, akurat zaman komputer. Oke. Berarti Kayak sik tak takoni. Nggih dawuh Gus. 6 tambah 6, Wonten 12, 7 tambah 7, ada 14, 10 tambah 10. 20. Nah, Mas Kluduk. Kalau nggih. 7 tambah 8 tambah 5 tambah 10 Pitu lima. tambah 23 Seket pitu. tambah 66 tambah kurangi 50. 1.27 Kok wis akeh men Loh. Sing penting cepet. Kan dawuh jenengan ngoten, Pak. komputer. Lah nggih no. Heeh. Dawuh jenengan sing penting cepet. Perkara salah ndak masalah. Lek ngono kuwi yang ngrusak komputer ngono kuwi. Hitungan nganti tekan 1000 piro kuwi mau. Mung tambah-tambahane gur 50 iso tekan 1000 ora. Kowe iki cambleset to sampean tandingi lho kok. Pokoke kula niku nggumun kalih warga Maskat Ngampel, Pak. Ingkang wigati kula ndongakne muga-muga warga Maskat Ngampel, Lah, iya, Mbah Lurah enggal urusan sehat Terus. dan seluruh jajaran wonten ing Ngampel. Ngampel mudah-mudahan selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan warga masyarakat Ngampel mudah-mudahan dohke bilahne cedake rezekine. Amin. Dan saya ini salah satu rekor muri saya hadir di Ngampel, Pak. Nyapa? Kula niku hampir beberapa bulan niki angger main ning desa, niki saya itu gumun, Pak. Ora ana Ngampel, ora ana kaya wong Ngampel ngriki. Kok iso? Kula niku lek tenggene desa-desa biasanya bersih desa, niku lek wayangan niku hadiah niku paling pol utama niku kipas angin. Ayo bener no. Iya. Paling pol Kulkas. kulkas. Dan kehebatannya Ngampel niki ini bisa menjadi rekor muri dalam kula nyambut gawe, Pak. Kok saged ngoten? Lagek tumon bersih desa, Nggih. wayangan, Nggih. hadiah utama tandon wis dicepakne ning kono kuwi. Ini salah satu bentuk menunjukkan wong Ngampel iki sing ora Jakrik, jakrik.
dagelane moto maling ngene iki lho. Dek, Kae iki dingge apa kuwi jenenge fasilitas nggon lapangan kok iso dudu hadiah utama to, Tak? hadiah matamu kuwi. Wong kae fasilitas lapangan kok iso. Lek hadiah kok Mbah Lurah iki mau. Ngawur wae, kae iki fasilitas. Eh? Kae iki pengairane kene, iki mripatmu kon Oh, dindi kok. Pengairan lho kuwi. Pengairan kok iso. Itu dalam segi pengairan, Pak. Alah kok ngendi neh kuwi. Kowe mbleset meneh to kowe. Tapi dalam segi kekompakan, Pak, niki menjadi keistimewaan. istimewanya Linmase, niku nun sewu lho Pak, Oke. Linmase, niku sinaiso sepuh-sepuh, tapi kebersamaan dan kekompakan itu bisa diacungi jempol. Panitia bagian konsumsi juga bisa diacungi jempol. Kok iso? Karang Taruna. Karang Taruna nih, nom-nom, kompak, ini yang bisa diacungi jempol, Jempol. bahwasanya yang bisa dinamakan Indonesia yang menanamkan jiwa dan percaya bahwasanya Pancasila berbhinneka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua, itu adalah ngampel, Pak. Loh. Nyolong Omonganmu ki lho, Loh. mau mbok yo ngarep dah ngomong teteh ngono. Aku ngomong ini ki, aku mek ngene, suatu saat ini bisa menjadi referensi desa kula, Pak. referensi kaya radio ae kok iso. Kuwi frekuensi. Desa kula, Pak. Niku lek kula niku pengen lho, Pak. Pripun? Ngampel niku lho, jangan pirsani warga Lek, masyarakat ngeten iki. duduk Mbah Lurah rendah. Induk sudah 2 periode Oke. ngasta wonten ing tlatah Ngampel. Oke. Kekompakan kebersamaan ini menjadi tolak ukur, Pak. Ya. Desaku niku, Pak. Niki Wah, jan cerita. ngeri, Pak. Saestu. Piye, Desa Pak? kula niku ngeri. Desa kula niku rawan, Pak. Karena perbedaan pendapat dan perbedaan pilihan itu yang menjadi perselisihan antara warga satu dengan yang lainnya. Kok saged ngoten Mas? Loh, enggak, Pak. Nggih, niki lho, Ngampel, Pak. Kula krungu kok Blitar. Pilihan lurah ngriki, niki wis kompak saya kok kapti. Wis pokoke beda pilihan orang rusak bebrayan, beda panemu orang jalir padu. Niku Ngampel, Pak. Weh, Tapi lek desa kula niku gawate ra umum. gawat piye? Pilihan lurah nggon kuwi lho, ada 3 pilih, Pak. Ada 3 calon. Niku ngantek bahaya, rawan Pak ngen kula niku. Rawane piye? Bocah cilik iki ya jam 4 sore kuwi ra oleh metu ka omah. Iya bener no. Wong wedok niku jam 8 bengi niku maksimal niku metu ka omah. Kudu mulih. Ndang balik. Nang mulai. Wong lanang niku metu bengi jam 12 bengi lho. Nggih. Niku nguyuh dicekel, Pak. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya itu Semelangane kriminal ngono ya. Oh, gak berarti nggonmu ki ora harmonis. Mergo masyarakat yang sehat, masyarakat yang cerdas itu hancurnya oleh masyarakat yang suka memprovokasi. Iya. Loh, Ngono lho. Rungokno omonganku ta. Loh, lah iya. Nggonku ki wong wedok. Nggih. Pilihan lurah kuwi jam 8 bengi ora oleh metu Pak Cahyo. Lah iya to. Wong lanang niku jam maksimal jam 12 malam niku nun sewu lho. Menika nguyuh pipis, menika dicekel, Pak. Lho kuwi berarti gawat. Nganti wong lanang-lanang metu nguyuh dicekel kok nek sok memprovokator masyarakat yang lainnya. Menghasut yang lain. Menghasut lah. Lah nyapa menghasut? Loh, lah nguyuh dicekel ayo tenan to, Mas. Nggih, nggih ngoten niku. Lah lek nguyuh ora dicekel bro obat mabit. Loh lah iya to. Iki bae ngomong ni lato-lato to kene. Oh alah tak kira ki nek pas gon pilihan ki gawat sok memprovokator, provokasi, Malah ngen kula- menghasut. Malah ngen kula lek wayangan, Pak. Pripun? Niku panganan, niku metune jam 2 bengi, Pak. Ngampel, niki ngeten iki lho. Pripun? Yah mene wis metu pecel. Dadi Loh, iki berarti disiplin dong ngene iki. Ngene iki disiplin. Gonmu jam 2 to, kene jam 12 wis metu kok. pecel ki aja didelok saka panganane, Pak. Iya, Nah, iya. iki. Nah, niki kula Ning didol. sewu, sik Mas. Eh, Sitak tok. Iki dingge gambaran. Gambaran. Gambaran desa Ngampel, Pak. Ayo, filosofi dari Loh, pecel. betul. Coba. Nah, iya. Ya, angkrek tukang Ngene iki gendari. dagelan cerdas, Loh, lewat cerdas iya. setelan bingung terus. Angel, Pecel. angel. Sik, oke. Pecel ki aja didelok saka mung jenenge pecel. Lah ya kuwi. Iya. Nanging ini salah satu bentuk gambaran utawa filosofi kemakmuran yang ada di desa Ngampel, Pak. Lah niki. Kok iso, kok iso. Loh, nggih lho, Pak. Biasanya bersih desa, disugi apa? Diadai piring. Iya, iya. Nggih to, Pak. Nggih. Kalau diadai mangkok, bakso ngoten niku. Ya. Nyapa kok Ngampel ngantek diadai godhong. Sebabnya kok diadai godhong. Mergo enake ya iki. Wo, Kembali ke tradisi. Godhong. Maksudnya ngene. Ngene, Pak. Godhong menika mung nun sewu. Menika mung Sugane ngetes. apa Nggih. ki? Sugane apa? Sego pecel. Pecel kuwi artine apa jajal? Pecel. Pecel menika saka tembung menika pengetahuan, Pak. Pengetahuan. Ya ya Oh, kita pengetahuan. golek sih. Pejabat yang ada di desa Ngampel, insya Allah pengetahuannya bisa dijamin utawa bisa dijagokan. Bahwasanya sosok pemimpin yang ada di Ngampel ini SDM-nya harus tinggi, harus bisa menyejahterakan warga masyarakat Ngampel dan seluruhnya. Loh. Wah, iki pe. Pe, Cel. cel, cel,
celah yang kosong. Awas. Celah yang kosong insya Allah akan diisi. Tegese celah itu apa? Mbah Lurah seluruh pejabat yang ada di Ngampel ini kebutuhan masyarakat insya Allah bakal diutamakan, Pak. Wontenipun pecel menika arupi warna-warni isen-isenipun. Nggih. Menika wonten capar. Ndi? Nggih. Cah menika saka tembung generasi bangsa yang ada di Ngampel. Bocah-bocah cilik kene iki cah itu capelah cita-citamu setinggi langit. Lho. Par menika paringono sehat. Pinaringono sehat, pinaringono makmur warga masyarakat Ngampel sak kabehe. Ciri khasnya pecel mesti enek sambele. Apa makna dari sambel? Sambel. Sap menika napa? Sam menika sampaikan aspirasimu secara sehat, sampaikan aspirasimu secara musyawarah karena musyawarah untuk mencapai mufakat Iso, di Mas. depan pejabat yang ada di Ngampel sini. Loh. Bel. Belalah dada pejabat yang ada di Ngampel sini bahwasanya mereka atau beliau yang terhormat gelem ngasto itu totalitas untuk kemakmuran warga masyarakat Ngampel. Wontenipun sambel tumumpang wonten sakinggilipun capar lajeng dipun sengkuyung wontenipun kulupan menika inggih paring nami godhong bayem. Mbah menika saka tembung bahagia selalu warga masyarakat Ngampel. Iya. Iya menika ayem tentrem mulya lan tinata. Sakwise nggelar ringgit ing dalu menika insyaallah warga masyarakat Ngampel ayem tentrem mulya lan tinata ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Loh. Elok tenan. Aku ganti. Wontenipun bayem lajeng dipun campur kenikir. Kenikir. Nggih. Kenikir. Kenanglah pejabat yang dahulu karena dedikasinya pejabat-pejabat yang dahulu itu juga mempunyai misi dan visi memajukan mensejahterakan warga masyarakat Ngampel. Loh, ya cerdas men to bocah. Niki niate apik. Kir ki karo mikir aja mbok kira ki pejabat ki lingguh ning balai desa mung tengok-tengok tok, tapi sejatine kuwi mikir demi kesejahteraan dan demi kebutuhan masyarakat Ngampel. Bocah ki golek dhuwit iso ya omongane kaya ngene. Pinter. Kenikir. Sik urung rampung. Nggih. Sejene pecel ora bakal enak tanpa enek peyek. Lah. Peyek. Lah kuwi. Kuwi lho. Genepanipun peyek. Payek. Payeke kita kok tipis. Kok sik to. Peyek. Lho Mas Cahyo lak Iya, no. ngendikan ngoten to. Wontenipun peyek. Menika pepeling. Pepeling ya, pepenget. Pepenget. Nah, iki. Dadi nginget-nginget utawa nguri-nguri kabudayaan tinggalan nenek moyang Iya, iya. bersih desa mesti nggelar budaya. Wih, Mutiar we, yek piye? Iya. kosok ra kowe. Iya ki insyaallah warga masyarakat kene ora bakal ketleyek. Oh. Ora bakal kisinan, ora bakal gelo, mergo sing ditimbali Ki Cahya Kuntadi dalang sekondang kaloka. Loh. Lho. Wontenipun peyek lajeng menika wonten urap-urapipun utawa Osane. terancam. Ndi to, Ora? Liki lho timun barang ki lak apa to? Timun. Timun kiti ki hati-hati. Lah iya. Waduh. Muntun jaga imun. Wah. Dadi kesehatan Temu itu to, harus Jan. dijaga. Ya ampun kok ya temu to. Tikati timun ki imun. Wah, Imun, kok ya cocok. imun harus kuat, Pak. Iya, iya. Ngono lho, Pak. Sing jenenge panganan ki ya pecel kuwi komplit tur enak. Wis, Ora Pak. bakal iso dipangan tanpa disendok. Sendokne ta. Sendok. Lagi. Liyane to, Pak, tinggal. Sendok. Sendika dawuh. Yen ya ngono. Sendika dawuh masyarakat karo pejabat ini yang bisa dinamakan kekompakan Ya, ya. chemistry antara pejabat dan masyarakat. Insya Allah kedepannya masyarakat akan melekat di hati pejabat dan pejabat akan menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Loh. Wah. Dok. Dok. Ah ngopo wi dodok wi? Dok ki tegese dok. Ya, kuwi angel men itu. Dok ki apa ayo? Dok menika tegese ndodok. Ndodok ki tegese manembah. Wong kene iki gelem ngajeni sok kala samu barange saling menghormati antara satu dengan yang lainnya. Sik aku protes lah iki. Nggih. Ora nek ceritane wong dodok manembah cara ngendi? Loh, lek mantenan niku? Apa, Lek Kek? temu manten niku wong itu ndodok. Ke sungkem. Lah nggih sungkem, menika manembah paribasane sungkem menghormati, Pak. Wih, Oh. ngajeni. Ngajeni. Ngajeni ngono lho, Pak. Ijo Wonten alon. Lho iso lho, Pak niki. Kosek to. Enak apa nek iki? Ayo. Apa nih? Ada jenenge godhong. Godhong ki go ki gotong royong. Dong. Dong ki dong-dongan. Oh, Dadi ya, lek pas sok wayangan. yo dong-dongan, Pak. Dadi gotong royong dong-dongan tegese dong-dongan ki sok kala
Yen sehat, yen kuat yo kerja bakti, yen ora yo mek karo ngowahi rokok, ngowahi kopi, ngowahi teh, ngowahi sembarang. Lho, lha kuwi lho, dong-dongan. Menika wontenipun godhong saged dipun pincuk amargi wontenipun sunduk utawa biting. Biting. Bi iki saka tembung binalah generasi bangsa. Ting. Ting telecek. Oh iya. Loh, generasi karena generasi bangsa itu sanggon-gon, Pak. Jadi kita sebagai wong tuwek kudu membina generasi bangsa agar berguna bagi nusa bangsa dan agama. Nah, nindak lanjut ngendikanipun Mas Cahyo. Pripun? Payekipun menika bahanipun saking kacang. Payek apa iki? Payek kacang iki lho. Payek kacang ki paribasane ngelingne kowe aja kakean cangkem. Lah kok nesu wong wis cerdas. Lah nesu lho Pak, lha kono mek penak mek godhong, sendok, capar pripun. Piye to? Aku iki lak ngandani sampeyan. Ngandani yo mikir. Apa wae iso dadi basa utawa dadi pitutur. Iki lak mungguing panjenengan lak nggih cocok to. Cocok. Dahar menika sing mari wareg apa lak dudu kulupan. Ning lak anane sego. Nah, malah urung yo. Lah ya kuwi lho. Sing mari wareg kuwi. Kuwi segone keri. Mesti pinter Mas Kluthuk mesti cerdas kok ngono ya. Seki sekolah, Pak. Lho, lha kuwi lho. Seki sekolah dadi bocah cilik saiki aku meling kudu sekolah sing pinter ben besok migunani tumpape nusa bangsa lan agama lan ora nguciwani tumpape wong tuwa. Lho, go terakhir Gongso. gongso ki Gawe. Gongso ki gawe, Pak. Dadi gawe bungae wong tuwa ora ana liya ya sekolah, Pak. iki lho ya Kok iso ampun ya ngomong ngene iki. pintere ora ngira-ngira. Nggih. Sebab nderekke Mas Dalang Cahyo. Nggih, tur pamane dadi kakang jenengan. Iki. Pas. Nggih. Ketoke nggih ngarep kaya bodoni ngono Nggih, to. nggih. Ning bareng cara anu peda motor Honda lho. Nggih, Saya nggih. panas, saya So banter. pinter. Saya cerdas. Sing ngomong sapa? Honda motor kuwi kalong saya panas malah bosok. Lah kuwi. Lho, ngono ning Mas, akan blas dalam dawuh. Ciri khasnya Piyai Madiun Nggih, Pak. ya kuwi ya lagu Madiun yang telah lama tidak kita tembangkan Nah, bersama-sama. ngene ku. Panas melaku. Siap, Sisan gini. nggih ngurmati karo bintang kita yaitu Ngoten. Mbak Eka Uget. Uget. Siap, Rawuh to niku? siap. Wonten, Rawuh wonten. to. Rawuh no. Lah piye to wong kuwi Dikersake pancen dikersake panitia. piyai kene dingge campuran sambel pecel kuwi to ya. Iso mangsane kok iso. Ya Mas, Tapi garapane saking instrumen rumiyin. Oke, Monggo. siap. Panas melaku Madiun guyub rukun. ya kene lho. Menawi ingkang hafal tembangipun sareng-sareng. Sareng-sareng, monggo. Nggih. Panas mlaku orang kanggo payung sandale diseret dramaane lentur Surabaya geger ngungsine Dua kali, Mas. Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Oh. Yuk. Panas mlaku orang gawa payung sandale diseret jawaane lentur Surabaya geger ngungsine Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Madiun Jakarta janji rukun Rukun tetap tetap merdeka. merdeka. Lah kuwi Niki. pesan morale. Leres. Mula gen tembang niku sok kala nggih sok
damel panutan to, Gus. Leres. Nggih. Panas-panas mlaku ora nggawa payung, srandale diseret, lamaane mlentung. Surabaya geger, ngungsi ning Madiun, Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Apa wae kuwi ora kok kudu gawe okol ning gawe akal. Ora kudu ning dhuwur ning sakala ya ning isor. Betul. Iki to, Gus. Ora mau ngangge otot ning ngangge otak. Wah, itu loh yang saya maksud seperti itu. Lah mula ngeten iki, ora kudu dhuwur ning ya sakala cendhek. Nggih. Ngaten lho. Leres. Padha kali niku to. Nggih. Ora kudu ning dhuwur ning sakala ya ning Ngisor. ngisor. Ora kudu wong sugih ning sakala ya ngrasake ora duwe. Duwe. Isone sugih gumantung saka mbiyen perjalanan ora duwe. Iya. Mula eneke sing dhuwur mesti ana sing Ndek. ndek. Ngono lho. Lah nek awake dhewe jejer wong loro sing tengah sakmene iki. Malah kaya sales tremos. Ora. Lambene ora. Cocok iso. Kene penak. Iki dagelan lur anarkisme to. Aku nek ro iki gemes ya, Mas. Piye to jenengan? Ora ketok sing ning isor. Lho, ora ketok. Lah ngopo to dadak nesu barang ki? Awang suwe ra ketemu ki ayo Sampai aja dipenak-penake nesu, to. memang pada malam hari ini adalah spesial bagi jenengan. Ayo. Iki engko jenengan kalih Mbak Lurah dan juga segenap panitia, Nggih. khusus Mbak Eka ora oleh mulih. Lah napa Mas? Iku arepe dienggo campuran pakan lele ning mburi kono. Sia-sia. Kene nduk cayu. Waduh, kowe aja sia-sia. Arep kepiye ki ya wanita. Wanita ki wani ditata, aja mbok sia-sia. Ya nek kowe ora tresna, balekno marang wong tuwa. Kowe ngelingono yen biyen mbok tembung lara lapa, kuwi ming belani apa? Nek kowe ora tresna tinggalen lunga aja mbok gawe gelo. Yen pancen kowe tega mentolo titipno ning bali desa. Ndek iki tak titipne bali desa malah direbut kami tuwa. Oh, Ngono ora kok iso. Kene nduk. Kok iso kami tuwa barang. Kalau sadi. Lah, Laika. ngono. Sampeyan wit mau digoleki karo Pak Lurah lho. Ditakok-takokne Pak Lurah. Bangeten ora kaya kowe kabeh. Lah ngopo to, Mas? Kang Masku sing tak tresnani minangka seniorku ngono ya. Kok bangeten kowe wong Aja loro. nangis. Aja Bangeten, nangis. Pak Lurah, Pak Mitua, Bu Lah iya. PKK kabeh lho aku teko dimanggakne kon Lah ning iya. jero. Ya, aja Lah, nangis. kok kowe kabeh warga masyarakat lanang wedok padha guyub rukun padha ngenekke aku. Lah kok kowe wong loro padha suyah-wiyah marang aku padahal lanang-lanang dhewe kowe lanang-lanang dhewe kowe lanange jagat kowe nek kene lanang ora mung kowe tok nek kene Pak Yoyo ya lanang rumasane apa rumasane wis lakon iki. Op. Kok iso? Kowe iki omong kok angger ora ana rime bablas Kowe wae lho. aja nesu, awakmu lek saya nesu, nesumu saya nemen saya ndek. Kuwi rumuse sapa? Ora nek rumus ngono kuwi. Ndek Oh, iki tahu. nesu saya Oh, tahu ndek. petuk kula niku rong bengi kok, Mas. Piye? Angger ketemu nesu, angger ketemu nesu, angger nesu. Sasi sak pira? Susu. Ora sembrono. Ngene iki lho, ya pangapurane sing gedhe ya. Ya wis tak pangarupamu sing gedhe. Pangapurane kok iso pangarapura mapahmu. Iki pancen yo dulur kula lanang ngono kuwi. Pak mapunten lho ya. Pak mapunten, pangapunten. Ayo tularan. Sliraimu ki wis tak jeni lho. Sliraimu ki wis tak dadekno pepundanku, leluhurku sing tak Ya ta. tresnani. Bocah ki lek nesu, lho, lek nesu irunge malah gedhi ngene iki lho. Ira jamu kuwi. Kok kuwi gelungan kok ira kok iso. Ngene lho, nun sewu Mas Cahyo. Siap, Apa nggih. rumangsane Sampean kok karo aku ki lak wis ditresnani Piyayi Ngampel. Enek nggon ngene iki kepiye momentum yang seperti ini bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin. Ya kuwi. Gitu. Dadi muni nah ning kuping benging. Nah ya nah rasa nemplek ning kuping nyapa to. Tone aku jane karo sampean ki ya kangen. Nun sewu Mas Cahyo. Siap. Kalau wingi menika lak kepanggih. Nah, Kula lu kepanggih niki njur ketok-ketoken mawon. kok saged? Ketok. Nggih, Piye? kula ki angen-angen umpama bojoku sakmene, dahne aku senenge. Kok iso? Ngejak ning dinti ra isin njaluk tak panganan sak wayah-wayah ra isin. Njaluk jajan mandeg sak nggon-nggon kula ya ra isin. Betul. Nukokne klambi keciliken kula ya ra isin. Mergo bocahe pun cilik. Leres. Tur melih niki iso ngirit nek omah-omah. Kok iso ngirit? Kula jak numpak bis sumber kencane paling ming bayar separuh. Nyapa kok Ora mungkin dia dihitung dewasa kan ndak mungkin to, Mas. nyapa kok gak mbok adahi tas kresek ireng. Bojo apa daging korban? Hah?
Borok malah. Kok iso galak Ram. Kae ka. Dadolan. Lek pancen loro iki pancen kabeh karo sampe lek jahat to. Jahat Ki sejatine sing banget, tresno banget karo kowe, sing gemati karo kowe iki aku. Alah, sana. Kono ben dadi korban berikutnya kana. Lah bener tak tutun diasmu. Iki ngene lho, Kak. Oke, pripun to Pak? Ngono Ya kuwi. pripun to Pak? Omongane dalang wis manis-manis ngono kuwi. Layakno sinden entek kabeh sithik. Ora Entek kok dhewe ngono, kok. Pak Yoyo ki Pak dosen mesti bijaksana nek ngendikan, Loh, mesti iso nengahi nek enek daredah sing piye kudu iso Nah, nengahi. ngene, saya mau rungokno. Nggih. Mau magrib tak teko kene Nggih. ning balai desa. Leres. Aku medun ki ora nakoke. Mas Klitik pundi, Mas Kluthuk? Mboten Pak Lurah niku. Mboten. Sing digolek Mbak Eka pun rawuh napa dereng. Masya Allah. Aku omong, aku mboten ngertos niku. Lah napa mboten sareng kali Pak Dalang? Nggih. Mboten anu beda piyambak. Ya ampun, mangke tulung mang sampe ning Mbak Eka nggih Mas Cahyo. Nggih. Menawi sampun wayange kok Mbak Eka mboten enten acara, kasuwun mangke tindak wonten dalemipun Pak Lurah. Alhamdulillah, berarti Kuping tresno lho, tenanan. kupingmu. Nika saestu nggih, Gus. Saestu. Adane kok iso. Alhamdulillah nggih. Jadi- Kagem napa tinggal Nggih, Mbah mangke Lurah? dados anu Dipun tanggap malih menghibur menapa? napa tanggapan? Ngeten Pak Lurah ngendika mangke Nggih, setelah wayangan jenengan diaturi tindak wonten daleme Pak Lurah. Nggih. Pak Lurah kagungan putra to. Nggih. Ben sampean apa jenenge putrane Pak Lurah iki seneng ora gampang nangis, sampean arep nggih seret-seretan putrane lho. Nggih. Genep sak minggu bundas gitu ya. Ya. Mau malah anu Pak Wo yo ngendikan kok. Pak Wo. Ning kene jere dadi kenang-kenangan ning prapatan kono aku arep dicor sak ndasku ngono. Aja nesu ngono to, nesu. Nyapa pisan diseret-seret Ora, dicor ora, pisan ora. gen awet. Nyapa nah? Aduh, diakrik. Kok sing nyikok kacane. Apa? Kowe nek ngene iki ndelok situasi lho. Haluamu ra pas e. Wong lek Apa? ngene, wong lek ganteng-ganteng ngono kuwi gampang larani wong wedok. Mesti Wong kowe malah sing mesti elek. awakmu ora. Sing larang sing. Alah, sing lanang barang kaya kapur barus iki mosok ya arepe Awakmu doyan mesti to. tresno karo aku. Sumpah. Tenan ya, berarti mau mung Awak. apa kuwi lahirmu Lho, tok, kuwi batinmu lahir. mesti ora karo aku. Batinku Ya toh? tenanan. Wis ngene, Nduk, tenanan. Aku timbang mesakne jenengan. Heeh. Kok mesake piye to? Ya tresno tenanan ora Tresno entuk tenanan. mesake ngono lho. Daripada sampean kloro-loro, Heeh. tak rabi aku wis di bojo. Heeh, dadi- Sampean ku rasah mulih ku tak rabeni karo Satimul. Kan sapa? Satimun nih mamah purek gawe mie malah sak omahe dikobong ning ngono. Purek nesu Satimun. Apa nek karo aku? Wis pokoke sehat ya, Nduk. Aku seneng. Ya paling ora tak dudohke rasa tresnaku. Piye Tak carane? rungrung bengi ki ana ngampel. Mbok Nah. apa mbok kom? Tak rungrung tak gandrung. Oh, ketek ya. Oh, digandrung. Lah iya. Awakmu gandrung aku. Gandrung. Iya iya. Kowe ki ayu Oh, ketek kuping ya. lanang. Wis endek kopoken lho. Wong digandrung kok. Gandrung. Ya wis. Muni karo wong wedok kok kopoken. Kowe iki jane tresno tenan apa ora Lah, iya, karo aku? Gandrungan. Gandrungan. Aku mau sampean. Ora tresno. Eh? Aku tak pilih iki lho, kenangan bali desa. Entongan bali desa Kabeh dilokne bangsa? lambe. Ngene iki lho. Kabeh masakmu genek sing bener wong wedok di matamu. Kowe nek nyawang wong wedok lewat teko ndi jane? Hah? Ya mek bojoku. Kabeh ning matamu kok genek sing apik. Di matamu semuanya enggak ada yang bener, enggak ada yang cantik. Matamu lek nyawang ning ndi jane? Kapok. Ayo matamu lah. Kowe kuwi kok Lah ya kae lah aku. Maksudnya Dite dulu nek wong tresno di mataku. Rono kan omahku. ya Indonesia ning ora kok penekanamu ki terus kaya wong nesu ngono Iya, iya, kuwi. sayang. kok. Ya. Ngono. Ora ketek nek kowe aku. Tenan. Padune WA mau ora tak bales dek. Oh kowe WA iki to? WA aku. Oh, ceritane iki anu to. Dek, Jebul kaya ngono kowe. Aja buka wadi we. Kowe WA aku. Lah kok mbok WA karo aku mau. Bojoku delok iki. Lho, Lho nyapa lho tetane kowe tenanan WA marang aku. mbok singkatmu to? Piye leh WA dhewe piye kowe? Tak WA ta kowe? Piye? MNNDI ya. Apa kuwi? Meneng di aku yo. Terus mbok balesi piye? Aku MDN ngono. Apa? kuwi? Diun. Lho. wah pinter. Wis Ya, mudeng tak- e bahasamu. Tak balas ini to. TSSL aku. Apa? Tak susul aku. Weh. Terus Jawab mbok piye, balesi meneh ora get. Tak balesi. Piye nekmu balesi? EMH. Apa kuwi? Moh aku. Lho. Yo, tak balas ini no. Piye? AKNKL aku. Apa? Apa? Aku ngengkel. Ngono ki ya sik peksa mbok ladeni. Tak balesi neh. Piye? KRP. Apa? Karepmu aku. Lho. Terakhir aku WA aku wis. Piye? Di MTM aku. Apa kuwi? Di matamu aku yo. Aku ora trimo. Lah terus mbok lokke piye? TLK. Apa kuwi? Telek aku. Syukur kowe, syukur kowe. Tak balas ini kok. Piye kuwi? Arek wani. Iya aku no. Apa kuwi? Iya aku. Telek sakmene lek ngeden ra ya kangelan to kok. Singungkrum Mas Klitik. Ngurung ngono kuwi Kagem Oke. gagrak toprak men nggih. Siap. Rumangsane Telek. pajak nih Telek. apa. Telek sakmene iki wis brutule sepiro. Aku dadi wong ndek malah penak rumasane.
rungokno dadi wong Kowe nyusul aku nyapa? Kowe nyusul telek nyapa kowe? Kowe disusul telek mergo brutune iki. Iso kok bleset terus. Dadi wong ndek malah penak kok iso. Misale nek bencana alam lho. Kok iso ngono, Nduk? Enek angin langsung bablas rak sing dhuwur. Ndek aman. Bledek. Arep nyalon kae sing jenenge apa kae? Tentara kae sing merayap ke lho. Aku arep ngene kok cengeng banget to guluku. Tahu merayap kok ya. Piye? Tak delok kondur malah kayak tekek. Ayo blutek iki ngamur kok iso. Coba deh. Tak terima-termakno. Sabar, wong wedok kuwi kudu jembar. Aja gampang nesu. Wong lanang ya ngono kuwi. Lah iya, wong ngono kuwi wong lanang ki ngono kuwi. Bes. Lam tilam paraji iwatan paku lingan. Kata-kata romantis, ayo. Kata-kata romantis. Diajeng. Piye Kakang Mas Diamput? Kakang Mas Anu aku golekno sing rada apik wae ya. Aku ketoke ora pas iki apik. Kepiye? Sesuk ceten apik. dicet lo Wah, tembok. apik-apik lek kuwi. Jare wong seneng kae ora. Ya seneng ning kata-katane iki ora kok terus diamput ngono kuwi. Ngono nek wong kene misal kadung seneng, wah kowe diancuk kapan amat kok diamput iki ngono lho. Seneng ngakrab banget, wah ganteng tenan diamput rupamem ngono. Iya seneng aku. Iya ta. Ngono lho. Ngene ya diancuk. Kowe iki masuk suwi aku greget lho sok. Gak oleh. Jane wis ora itu lho ngono kuwi. Gak boleh. Belajar apik-apik lho diajeng. Iya. Ya ngono kuwi polah ngono kuwi. Obah saithik diajeng coba, obah saithik. Ngono kuwi kok nyawang ngisor raiku lho ning kene. Lho, lah iya. Kok kemengisoren to? Tak goleki raiku renek. Aku aduh ndi kowe tenan. Wah goleki rai aku. Oh raiku ning kene kok ning kono. Lah aku Iki lho raiku. Iya. Iki rai lo. Kok ra ilok. Sing disawang Kowe arep ganti opo? tanganmu lho ndi? Kata-kata indah untukku lho Kakang Mas. Diajeng. Iya. Bengi iki yen rumangsamu nyawang kahanan ning lapangan ngampel kaya ngopo diajeng? Biasa nanti Ya rame ngono lho kok biasa. warga masyarakat kene guyub rukune wis terjamin. Wis idi. Jamin apa to? Siti. Siti mbakku. Senajan to bengi iki katon rame ning kanggiku sih katon sepi. Lho, mergane ngopo Kakang Mas? Mergo kowe adoh saka atiku. Nanging yen kowe cedhak sakjroning atiku katon rame. Alah Wah, cangkeme. Yayi, ah, siswa budaya tenan lek iki. Pripun Kakang Mas? yen nganti bleset anggonmu lelati pun kakang ora bakal tindak ana ngendi-ngendi nanging pun kakang bakal golek lelipur liyane Yayi. Ora sah sumelang kula bakal ngadosi napa ingkang dados panyuwun panjenengan lho Kakang Mas. Panjenengan menika piye ingkang tansah kula tresnani santen lan lae terus ndaken lho Kakang Mas menika ampun. Kowe kok kentekan ambekane piye to iki? Nek omongke gawe jeda nggo spasi. Iya, karepku ngono. Banget kudu ngetok Yayi. apa sing dadi. Piye Kakang? Sineksenan bemilan langit. Iya Kakang. Cumuduling lintang lan srengenge iki. Ngomong kok keselek untu. Assalamualaikum. Wala daya. Waalaikumsalam, Ini Ge. apa to? Dawuh, Mas. Kula badhe mados ingkang garwa. Loh, sinten menika? Nggih. Loh, diajeng Sri Tanjung. Nggih. Loh, lah kenging napa? Menika dinane Selasa wayah sok mekar menika. Oh, Ah, iki bojomu geseh aku- meneh iki, geseh iki, geseh. iki. Bang Mekar. Geseh iki. Aku ora tau Lah iki ngono toprak kuwi. kok urusane karo Mekar ki ya ngopo kok iso? Tenan lho Mas, aku ora tau urusan karo Bang Mekar, mung karo mendreng tok kok. Ketara yen bojomu pelanggan Mekar kowe. Kok iso? Iki rasa Mekar wis Mekar dhewe kok iso. Sok. Kok dadi Mekar kok dikom Gandese. Ya, tenane. iya. Luwese. Alah cangkemmu ngomong. Ya, Ngomong tenan aku ora aku. sosio deg-degan aku. Lah, Aku apa? lek seneng ngono kuwi lho, tenan Ora ora apa-apa. kok.
Senajan to kowe kasar sithik ning kanggiku kasar omonganmu ning halus atimu Jajeng. Karepku ngono lho. Aku gak iso ngungkapke apa sing dadi kata-kataku ngono. Kata-kata. Iya. Lah iya. Coba bukaan sithik ya, Cah. Lho. Kowe ngejak main apa? Patengane. Bocah ki ra ngerti roman, Mas. Bukaan sithik ki bukaan rasamu, tresnamu kanggo aku omonganmu. Ora kok buka terus main apa, Bang. Bahasamu kekasaran. Ketoprak kok buka. Lho mbok menawa iki lho. Ayo, aku ya melu delok. Lho. Kok melu ndelok piye kok iso? Buka. Oh, mleset ngono. Pancen kabeh. Kandese luwese aduh nimas paket Entuk-entuk lho. oh dari Paket MUA nek ngono kuwi. Saya dari sales aplikasi Ladalah. Lazada. Lazada iki sing teko cocok nek ora cocok dibuka Ladalah. Kaya MUA. Kene lho, kowe iki rasan dadak goleki ukara liya. Kene, sampean kene. Kene. Sing gawe Mas Duduk, kene sampean. Aku kon baca lho, Pak. Kene. Jan rasan gowo iki kok mleset. Kene. Kowe iki sangel. Mikir sana. Dadi apa? Ndak pundhutke kursi. Lho, Apik. Coba kowe lenggah kene ya, Dak. Yo, no. kene. Ndak Romantis saya iki. kepeng. Madhep nanti. Wah, sing apik ya madhep rono. Iki diganti kursi pantai ngene aja lah. Lah, kok kursi pantai, kursi tamu kok kursi pantai. Kursine ngono aja tak. Kursi ning tamu, gunung Mepo. nyapa nggih kursi pantai barang kok iso. Ngono. Ayo. Kayak Aku mbok kene tenan iki. Aku kasih mending bayangne aku mulai sesuk mau dadi kursi pantai aku wis. Iki sesuk mulai wayang mesti anu Papa Cahyo, ayo ndang dadi kursi pantai. Diajeng coba lenggah kono diajeng. Gak sida kursi pantai. Ngono. Aku lenggah kene. Iya, coba lenggah kono ya, Dak. Rada ngisor sithik gak gitu. Oh, sik. Yen kursimu kurang mudhun iki nek setelane, soal iki kursi otomatis. Disetel dhisik no ben Baku. penak. Iku. Otomatis ya. Wah, elok kuwi. Apik iki modern kuwi. Lenggah ya diajeng. Aku ya pengen ngerti tombole ana ngendi. Rasa mbok goleki. Kok nek sewayah-wayah panjenengan repot, aku iso nyetel dhewe ngono. Ya diajeng ya. Anu ya, tombolku tak ketakne ya. Jam kok nek kabeh-kabeh dolanan tombol kursiku rusak. Wis sapa-sapa ya. Lungguh kene. Ya, kursine tenang kursine. Tenan apa ora? Nggih, lenggah. Tenang Kok kursine. gatel? Boten. Iki ndak pundhutke asli. Asli. Iki sing gawe racikane saka home industry. Apa to? Tenan ya. Saka omahan ora dudu saka toko. Ya. Tanganku ngene. Ayo biasa wae wong kuwi ora Aku nyapo-nyapo. wedi nek Kurang gatel. dhuwur ta diajeng. Mboten pun sak manten mawon. Aduh lah kok penak. Penak ya diajeng. Ayune. Sik kuwi kurang dhuwur sithik mesake. Kurang dhuwur, Sithik, kurang dhuwur. sithik. Setel. Aduh. Kursine keri. Iya ta. Wow. kursi kok bisa Coba muni keri. lenggah kono diajeng karo pun kakang. Diajeng ana kene, pun kakang ana sisih tengenmu iya. ya diajeng. Oke sih, tak setel ngono ya. Ayune luwese aduh nimas. Rada ana diajeng. Kursiku iso joget. Parto. Ningku. Aduh sik diajeng. Pripun Kakang? Kursimu katon ora beres iki. Lah kok saged menika pun sampun kula resi pun kula setel. Iki yen kursimu rada ndoyong ki ora apik sampean rono. Kula mriki. Coba tak songkoke delok wae. Aduh, Kakang, panjenengan kados mekaten panjenengan sangka kok muni mak terus. Aduh. Wis. Gen ora ndoyong. Engko yen dilenggahi wong loro ben kuat Kok ya. ngeten. Lah kok bentu ngono Kakang Mas. Ayo lenggah kono diajeng lenggah kono ya itu. Apik bentuke Kakang Mas. Ayo kene. Iki oleh omong para aku. Nyapa? Oleh omong para. Omong Untuk kok. omong to. Bu, mbok omong kursi ra oleh omong, Bu. Lah iya. Bah, aja pas nendok pujo iki.
Kursi kok dadak ngesaki ndok nyapa? Ndoke aja disaki meng dimak-amah nyapa kok mok saki. Ndelok, njaluk. Kenek. Sesuk Bukesi aja lari loh ya, mulai. Ya, bagaimana kursi pantainya? Aku malah lagi dengonane malah lho kok dadi bledok. Ning kuning lancir kuning kinawa liyan. Apa bener Kang dadi omongmu aku lencer kuning nemu piring ngono kan? Nemu giring. Lemu giring kok nemu piring. Lah aku seneng-seneng ngene. Lencir kuning nemu mangkok. Giring kalau nemu giring. Tak kompo iki, Mas. Kandese luwese aduh nimas inten-intenipun kakang dewe jajak yen kowe wis wani tumindak sedeng. Wah, Boten Sri Tanjung. Kula mboten tumindak sedeng. Ing papan kene pun kakang kapapaksa bergantianing para prajurit yen kowe wis tumindak sedeng. Kakang Mas. Ngomong apa aku? Kula mboten tumindak sedeng dhateng panjenengan. Tresna kula menika ketemu sing dadet dhateng panjenengan. Srihun Boten enten. Sri Tanjung. Arep serigala ya lho. Sri Tanjung. Pripun? Apa? Kakang Mas? Apa to kok? Buat jejere Piye to? asem ta deloloh tabur. Tanjung kok Sri Uning. Sri Uning. Ing papan kene Gusti Prabu Sadikromo wis tumandha ning Taman Kaputren. Ya kene kowe gawe wirangpun kakang. Pendah apa wirang sing ndak tampa. Boten Kakang Mas, kula boten tumindak ingkang dipun panjenengan dakwa dhateng kula menika. Sepisan maneh ndak takoni. Inggih Kakang Mas. Kowe tumindak sedeng apa? Boten Kakang Mas. Piye? Boten. Kowe ra tumindak sedeng. Dramu ndi to, Mas? Lah Aku. malah mangan telo. Yo ngene dres kok iso ngentekki telo sak mnumbane wis ya. Nah. Des ngene lho kok iso malah Mas. Des terus aku nandi. Kok kowe terus waduh wonten napa Kang Mas? Ya. Jinanjung. Sepisan maneh ndak takoni kowe tumindak sedeng apa? Boten menika Piye? Kakang Mas. Boten. Kowe ra tumindak sedeng. Aduh. Tuh. Aduh ning ngesor kene lho. Baleni nek. Kowe tumindak sedeng apa? Aduh. Nyuwun duka Kang Mas. Pun duka Kakang Mas. Si Tanjung. Mingkang panjenengan dakwa dhateng kula menika boten leres. Ndak belani golek tumbaling praja Mas. Telung plengkuk kula telung gelung. Kepara nyata kowe malah sinisian marang Gusti Prabu Sadikromo. Boten menika namung SMS-an mawon. Dados boten tenanan kula boten dados nate panggih kalih panjenengan Islam. Kowe aja goro kowe. Yen menawa kowe goro bakal ndak pidana kowe. Aduh Kakang Mas, kula boten goro. Menawi mengke kula goro, kula sagah napa menika napa ingkang dados bebendu dhateng kula. Nanging kula boten goro saestu dhateng panjenengan Kakang Mas. Biyomban, Ketoplek apik niki. biyomban. Siswa budaya. Ya budaya. Nggih, Mas nggih. aku ya Pak Tris. Lho nggih, no. Ya Pak. Menawa Asis, kabeh sing mangerteni sak kaplek. leker Iya. dong ning Taman Kaputren. Kaplek. Nggih. Ora ana liya kejaba biyomban. Anu Nganggo gaya mban baru ora ketoprak ta? gaya Nggih, baru. Yen nggih. menawa Nggih, kowe nggih. ora gelem Siswa kono. budaya. Lho nggih no, siswa budaya Iki niki. malam minggu penontonnya penuh. Nah, medion ben Ojo main nganti ning Fatim caruban nate main ning mriki. Ayo Siswa kuwi. budaya. Sak nggih. wayah-wayah. Penontonnya walah luar. Niku ketoprak tenan iki. Plane dhewe niku Wong biyen seneng lakon. Nggih. Nek jagongan lungguh kursi pantai lho. Jare kene ngetoprak api-api kok iso malah ndabrus dhewe. Merespon ngelem kok Iki ngelem. ora merespon ning ganggu konsentrasi. Ganggu wedik kowe. Sampeyan niku lho. Aku ora ngopo-ngopo Lah kalau menang sampean takok Sing nyapa? ngejak omongi kowe. Jenengan niku sing nekoki niku. Ora aku ora. Kula lho pun nekoki. meneng wau. Aku nakoki kan lire. Ya tapi kan kula nggih nyauri. Kowe ora Oke, kula menang dikira ora pripun. Banter ya ram coba Mas, banter. Mas.
iki sida main ora doprae. Sakarepmu. Loh. Lha iki tak terusne karo Diajeng Sri Tanjung kok malah geger dhewe. Ayo kono lek peran gandhengi Sri Tanjung. Dadi Byung Ban. Ban. Mban. Ora kreatif. Panjenengan ki ya malah ngono. Kudune nek masah ngono dirembug bareng-bareng Ora. ora kok malah ngurusi mban karo sing penonton mau. Kudune panjenengan ngurusi masalah babakan iki. Ora kok malah kaya ngono kuwi kudune panjenengan ki percaya marang aku. Kowe aja kaken gunem kowe. Yen nganti kowe kaken gunem kaken kondo pendah apa kowe bisa menehi pawangsulan sing becik. Sinajung, Kadalem menika kula Kakang Mas. yen menawa kowe ora kondo bloko Byung Ban sing Byung mangerteni ana ing Mara papan. gage tulungono aku Byung Ban. Mara gage wangsulana. Dadi apa to, Jen? Yang bane cacik ya. Lah kok kaya mie bakul cemoe iki mau to. Byung Ban. Wonten dawuh. Kaya mimin. Kowe kondo yen menawa bendaramu putri wis tumindak sedeng. Kula menika minangka dados saksi wonten ing dalam kepatihan satosipun menapa ingkang dipun aturaken Gusti Putri menika leres Gusti Pate. Gusti Aja Putri nganti- menika mboten tumindak sedeng. Kula menika dados abdi wonten ing dalam kepatihan. Sakit iya. raos sing malah kula menika ngabdi. Sak Kula wayah. ngabdi sampun dangu Gusti Pate. Yen nganti kowe- sakit raos sing malah Kok kaken kula. lambe kowe. Kok iso Byung omonge Ban. gentenan ora mbonteke dhewe. Kondo sing prasaja alon-alon bene menika percaya karo aku. Sinajung, Dawuh katimbalan Kakang ayo Mas. gage kowe kondo bloko. Menawi panjenengan mboten pitados kalian kula kapejono kula. Bener ngono. Nanging Ane tak WA ya iki. Ya omonge sing toprak tenan ngono. kula menika mboten tumindak setting dhateng panjenengan menika kula estu dhateng panjenengan lho Kakang Mas. Menawi panjenengan mejahi dhateng kula menika gadhahi apa menawi sing pawelik mbok menawi mengke kula tumindak goroh ateges getih apa jenenge ludira kula menika nggondo arus nanging menawi kula mboten goroh ludira kula menika arum Kakang Mas. Kowe kondo yen ludiramu nggondo arum ateges kowe ora tumindak setting. Inggih Kakang Mas. Ndangao si Tanjung. Ndangao. Ing papan kene kowe ora bakal meni pangapura marang kowe. Kakang Mas, menika kula estu boten tumindak goroh lho. Tinimbang kowe nyepet-nyepet ning papan kene waspadakno si Tanjung. Luwe becik kowe suwikir. Ais. Alhamdulillah. Apuk lho. Nangis kok iso alhamdulillah. Mati omong. Tega. Yo gini aku ora tega. Jangan sampun tega kan karo kok. Nanging gar aku wis tega menawa. Gusti Putri kok mboten sancik. Kowe meni sabilo. Kula matur bloko Gusti Pak. Tak ketoke nyawakmu kok. Aduh. Ayo suwikir. Suwikir. Lara lho. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhamu Diajeng si Tanjung. Kok dirubung lalere nyampe. Ora nek wong mati rubung laler masih bathang ngono. Belum si Tanjung. Duh, Diajeng si Tanjung. Mumet tenan ndas. Oke, ini kowe tukani pati Diajeng si Tanjung. Klado aku mateni kowe. Ora. Jebul diramu anggonto harum. Kula sampun matur dumateng panjenengan. Byung Ban ayo njaluk utawa nyuwun pengadilan dirukti bebarengan Byung. Mboten saged. Sakit rasing manah kula. Kedadian kaya makin ayo
Bareng-bareng dirukti piyung ban. Embano manja. Piyung ban. Sakit. Piyung ban. Ayo dirukti beban. Luktirane karo aku angkondo arep. Kowe apa ora ngerti piyung ban? Oh, matane. Wah, untung aku siap setan ngono ndasku remuk neh to ngene iki. Karo aku itu. Kaya tiba ndas orang Mario ninggal ngono sakane wedhe. Aduh. Karo aku wis tumekani pati. Setanku ngene. Ya wis ngono wae. Menika betul ingkang kula tresnani. Letak rene, Dok, letak rene. Nah, ndasku mumet. Sakit betul sakit yang kita mati saking tanganku. Ojo es. Aduh. Kulitiku. Kurang mati lho. Ku salah opo? Ban, kurang mati lho. Ketok. Aduh, piyung ban Sing kula mati. Ngatol. Aduh. Tuse pisan kas. Sik urung mati lho. Nak tak gedekin dase. Gede kelele. Pun Mas, wis. Niki sarene wayange 3. Sing mati loro bayarane kula pek dhewe mau dadi. Ra iso didum. Sik urip. Ki apa kok iso tak tutuki. Ayo. Asem iki iso. Mbak Eka, Baik mawon kenya. iki enten pamundhut gelo. Mumpung Nggih. mau pelok to? Lah, nggih, Pak. Nah, gelo. Nggih. Iki pas, Dok, tak bawani pelok ya Oh iya, pas. oh, pas. Ini rasa sanggit ini angel iki. Apa? Makasih ya. Rasa sanggit ini angel. Nah iya. Nggo, Pak. Lagune apa nyon negun. Gelo. Yo terus nyambung ki lho kok iso. Iya. Kagem gelo ki, Gus. Nggih. Gelo, Siap, nggih. siap. Yuk siap, langsung wis, kalih menika grup lapa jenenge? Oh, apa ta? Hadroh Madangkara. Ayo. Padang karo. Monggo Cok, gelo katur dening Mbak Eka uget-uget. Yo. Wocah, wocah. Jogete ciri khas muka, ayo. Pamundhut saking Bapak Samsul tukang arit. Monggo, gelo. Oke, Mas. Oke. Mas. Ning ngendi nggonku goleki mong abote kepengin kamu senadyan tak parani mong nuruti Neno. Cakepane apa? Bareng. Iya. Ngewone mau takon baru dijawab iya iya. Iki ketemu. Hai. Kowe lunga. Kaya sinendal hatiku. Laku metes nelasi pikiranku. Yen pancene ora
yen pancene ditinggal gawe kula ati salarase jan semen gelo lagune iringane mau sapa pancen tembang iki nek digawe versi J ngene ya penak to Mas. Nggih seger rasane seger. Apa neh jogete Mbak Igut-Igut luar biasa. Pas kalih iramanipun. Iramane sangat gayeng sekali. Lho tenan. Pancen ya sarjana kok bocah iki. Nggih. Kok sedaya lak ngagem tatanan budaya Nah, to. leres Mas Didik. Wiraga wirama wirasa dadipun Kedah. dadosaken setunggal. Dibuka digua ya. Lah kok ndroso. Nyapa Mas Kluduk? Kesuwen. Lah sing ngangkon ngene sapa? Nah, Wah, iya. ngono. Ciri khas entere weno lak ngeten. Betul. Jaranan menika. Jaranan tulung Anu Mas, agung. sirahe rada ndangak sithik. Nah, dodone maju, plek. Sikile rada ndeleh sithik. Nah, Lambene melet. Nah. Ben api manis ngono lah awakmu ki. Aku lek nyawangmu seneng kok Mas. Apa nek karo geget lati. Ngisor dhuwur geget bareng. Ya angel lho kuwi kok iso. Ben nang manis. Ya Kak. Kaya ngene lelakonku. Yen ngopo kok dadak ketemu. Pacene ditinggal. Gawe delok ati sak lawase. Kowe iki gonge ora pas ki ya ngopo. Iya. Tembang kala wau ugi dipun pundhut kalian Pak Samsul Oh, tukang iya, ngarit. nggih. Ngersake gelo. Ya, alhamdulillah sampun dipun pinakan kalih Mbak Eka. Kathah sanget yai ingkang main dit ringgit dalu menika. Dawuh leres Mas. Ugi saking Pak Kardi RT 16. Pak Kardi nggih. Merau ngersake gubuk asmara. Nggih. Loh, Saking Mbah Lurah Ngampel. Kowe nggih Nyuwun Pak Tri, pepeling. Pak Tri nggih. Nggih, nggih. Nyuwun gending ali-ali. Mas Agus Kades Klecorjo kagem Bapak Bupati Madiun. Nggih. Muspika Kecamatan Mejayan, Bapak Kades dan perangkat lan sedaya panitia sarta masyarakat Desa Ngampel. Nggih. Nah, menika kala wau ugi setunggal niki sisan. Dipun was pikiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang nami kula slamet. Tumut ngregengaken swasana dalu menika, tumut ngamen sampun cekap atur kula matur nuwun saking Slamet Benowo. Wah, iki Ngoten, matur nuwun Mas Gering. Pamundhute Pak Lurah sik ya. Nggih, Pak Tri. Siap, Pak Tri, siap, siap, pepeling. siap.
Kula tak nyuwun suwanten kakung sing kepenak iki. iki. Menika wonten Mas. Apa? Mas Taslim, Mas Taslim. Mas Taslim. Wonten tas mini. Mas Taslim. Mas Taslim kali Mas Tasmini. Nggih. Wonten sepi. Nggih. Ya, Mas Taslim mangaturke Nggih. bawane Mangke pepeling. duet kalih kula nggih Mas Taslim nggih. Apa iso? Saged Mas Taslim kalih Mas Tas Indomaret. 2000 Tas ya. kresek. Nggih, Mas. Wasitoti saking prawinases ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakaretikan luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekja donya Rembug kari. Gangsal. Rembug arisan sinden-sinden gitu. Nggih. Kula seneng kalian jenengan berdua. Kula nggih seneng kalih jenengan kok. Kosek to, perkarane apa? Lah, iya pokoke seneng. Kene lho tegese pas ki tembang Islami Nggih. jenengan tidak nyelani Loh. dengan banyolan-banyolan. Mas. Apik pas niki. Wong niku ajining diri saka lati, Nah. ajining raga saka busana, Betul. ajining donya saka agama. Nah, Wah, niku. nggih. Sing tuwek niki. Nggih. Ajine awak Saka Saka tuminta. tuminta. sikil. Sing disikil mesti mlaku. Oh iya. Balik rono. Iki. Monggo pamundhute Pak Lurah dipun pinangkani. Pepiling, Cok. Pak Tri, Nggih. menika katur panjenengan. Nggih, monggo sugeng nglaras Pak Tri. Dados. Lintang berdiri, Mbak Diajeng berdiri, Mbak Tuti berdiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes patine tansah dielengke. Wes patine padha nindakake. Aja Sumangga aja
jangkepe Prayogane ditambah sholat sunahe Sesembrono iku perintah agama Kelingono ning donya wong sedela Sageran hasrat sing kuwasa Yen kebareng besok munggah keluarga Oh. Wis anjine tansah dielingke Wis anjine padha indahake Akan koma kaya sembahyang Tetapi wajib jawuhe pangeran Sholat yakti jaga ing agama Limang waktu kudu tansah dijaga Kanthi istiqomah asik kumainah Luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar Salat sayakti ngadake tindak mungkar maghrib lan isak jangkepe Prayogane ditambah sholat sunahe Sesembrono iku perintah agama Kelingono ning donya wong sedela Sageran mangan hasrat sing kuwasa Yen kebareng besok munggah keluarga Alhamdulillah. Matur Syukurillah, sembah barakallah. nuwun. Niki muga-muga leh sedekah ora saya roboh, sansaya bakoh lan kokoh. Amin. Insyaallah ridho saking Gusti Allah, sedaya warga masyarakat ngampel tumuju wonten ing tindak umroh. Amin ya rabbal alamin. Iki Mas Klitik ana Dawuh, dawuh saka dawuh. Pak Lurah. Nggih. Nah, Mbak Eka kapurih ngendang. Nah, dawuh siap, saking siap. Pak Lurah nggih. Ayo. Nggih. Mbak Mbak Eka Eka ngendang, ngendang, Mas Jok Lutuk ngegong. Nggih. Hah? Kula tak ngeceruk, kula ngeceruk. Oh, cukelele. Cukelele. Oke, siap. Lah kendangnya ben disiapke ning ngarep mriki Nggih, Pak nggih. Narso. Ya. Sakniki terus Mbak Winong karo Mbak Birgita berdiri ben bawa gubuk asmara. Oh nggih, siap. Ah, kaya apa? Mas Kluduk emang ngusung-ngusung kendang ya ora apa-apa lho, Mas. Nggih. Pak Ngarso ing Tulodo menika sareng. Ah, ngono. Sing mbok junjungi kendange ora Pak Ngarsone wae. Lah kan wis disungi kan tak usung. Ora kok. Kene. Enggak. Ya bir, nah. Sik, Ayo. Mas. Masah ya. Dalam Kula nyuwun pamit riyen nggih. Arep ning ndi? Nang stasiun. arep Iki ngopo? dige kene kok iso malah arepe budal ning Jakarta ki ya ngopo kok iso. Oh, iki ngede kok iso. Ngide. Ayo, Anu, mic. Wah, rasa Mas Duduk. Sampeyan wae ning kene. Ha. Nih. Bir gitar Oh, kok. lagi nek ra wonten. Duh, bir kita sih. Iki bir kita, lah iki Winong. Winong Nah. nggih. Aku lek ndelok Winong kaya nom-nomane bojoku mbiyen. Ya ngene iki to. Lah, alang bojomu mripate ireng kabeh ngono lho kok iso. Kok mbok pamer nih. Ki tak culek kok putih. Ngono. Kene nduk. Kene lengkap. Kene. Rada ngeset to. Iya, sip. Bir, Bir. Siap. Ya, bir kita Pun mriki mawon Mas Karso. bir kita duet karo Green Sand iki wis satu. Coba nduk. Pun mriki mawon, mriki ngagem gen kula mawon. Winong. Nah, Nggih. kene. Nah,
Ya, dibawani ya, dicicil. Ayo Bir, awakmu sik Bir. Ya. Nyingkar nyingkur. Sing kok anyar dur. Ayo. Ya ora apa-apa itu. Bir, Iya, awake Pak. dhewe kae pas neng nganjuk viral lho. Yang Napa nonton nggih, akeh. Pak? Heeh. Lah kula wedi lho, Pak. Dikira tenanan mengke kula. Dikira mengke tenanan Lah kula. tenanan mau ta we? Lah pripun Bu Kesi niku pripun, Sing Pak? tak takoni awakmu nyapa Bu Kesi barang ora. Nyapa to dadak teko. Apa-apa kok mesti dadak ndelok Yes, ben to ngene lho, ora apa-apa ora apa. Lek sampean karo Mas Ayo ben iku bekesi ben karo Kang Arso iku lho. Lah Kang Arso ki ora sak angger-angger pilihane wis kelase menengah ke atas sih kok iso. Kok Apa paringi Yukesi. Menengah ke atas deh. Lek ra senengane iki. Bir. Micet. Wiwitane nyingkar nyingkur. Hup, oper, Mbak Winong, ya Nang. Lingsam yen kemutan lelampahan kang Jos. Sip. Ya disetel tenanan to, sik. Iki masalahe kudu met tenan, kendang karo cuk kudu met tenan. Kuwi iso tenan to kuwi, Mas Dik? Semene setelane semene. Biasane ku dhewe lho biasane. Aja. Nah, ya sakno. Ya. Enek setelan di dinding kendang iki. Modele cuk iki kaya sandingmu lho, nyenengke. Nah, Ya dintekne cah loro. Tresno, yo. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Nggih. So ben ra mengecewakan ditesek kendange, Kak. Ayo. mikir. Tutuken sih, Tes, Nduk. tes, tes. Tutuken. Nek iki tutukanmu kurang atus, tutun ndase iki lho. Ya tutun sih. Sia-sia. Denge kaya apa deng? Ah mikir sing gendeng, Pak. Sik, coba. Wis ngono wae tak ning kene tak cekelane. Tak. Mbok. Oh, kuwi bas kuwi. Oh, kluthuk kuwi lho dilahle-lahle ora senengane. Sabotase karo sesama bintang tamu ora. Oh. Mikir. Kualik temen. Jendak. Tanganmu terampil ya ora gelem nyopet to, Nduk. Terampil kok nyopet niku keterampilan kerajinan tangan apa piye? Tak Oh tak. ya tangan panjang. Tak. Pas, masuk. Tung. Kene. Nah. Nah, ya. Sane nyetel kali mlampah, Mas. Oke, siap. Pasti mlampah nyeteli mboten kok wonge mlaku mboten. Ora iya. Lah Tapi iki mudeng. Mas Kluthuk dites ora dites? Oh, kuwi mbok tes wae, meteng po kok iso mbok Mono tes. mripate lara. Wecukmu kok tes ora? Dites ora, Mas? Lah umum tak cekel tok ngene. Ayo. Aku pemain apa, Mas? Nggih. Main laguane apa? Gebuk asmara iki? Kak, Tak jegone lodong apa piye? Ya apa lo dong? Mboten. Aku ora omong mamen ngono ka lho karepku ki. Rasido. Oh iya. Yo, sembukane awakmu, Kak. Ayo. Oke, gubuk asmara. Ayo dengan Saking vokal enten pripun? Saking vokal nggih. Kok awakmu no, kok vokal piye? Ajeng tayupan nih. Sing tayupan. War sermu piye? Kok vokal sih? Nggih. Oh ya wis, monggo manut awakmu wis. Heeh. Makasih Pak Yoyo. Oh, sama-sama. Iya. Mboten tes Pak Yoyo tuku tenggok. Wah, mempani. Ora ya wis. Ayo, iki dienteni karo Pak Lurah lho, Kak. Ayo, coba. Monggo. Nang, angkat, Nang. Yen liwat aku kelingan kebukaen biyen tak golere ning cekak kepatmu
Retek, lagi duduk. Nong bir yo kendo. Enggak dhewe. Enggak ya aku. Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Ganjel. Ganjel, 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 ganjel. Tok ganjel, tok ganjel. Ora. Yo, yo. Ah, Lho, nggo hae. Cetetan sakjroning ati. biayaan. Tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget luar biasa. Tepuk tangan. Sok ajar suwuk sing iki ya. Iya. Mas Luduk. Dalem. Sok nek golek bojo ngene iki, nek kowe ra tanggapan mbok cak cokekan tok. Wong loro mlaku. Mlaku gundul malah bojong ini malah medeni. Lah ngopo? Ngantek kleru sithik kampleng mulo cilaka. Lah yo, cok iki seni kok. Oke, hebat. Dalam rumah tangga. Suasana irama musik Gubuk Asmara hebat. Maka dari itu tepuk tangan untuk Kang Arso. Mudah-mudahan. Ora iki to sing ngendang iki. Lah lek nek mike apa ya krungu. Oh iya bener. Makasih Kang Arso. Loh, sik Kang, sik dingge Kang. Kang Arso. Sik dingge pisan kas. Anu, umpun to Pak, umpun Pak. Ampun, pun.
Kepruken kendang lho Manarsa. Lambene kritik. Lah ngono kapan lek guyon kok iso. Bangsane. Nggih. Mas Klitik, Mas Kodok, Mbak Eka, matur nuwun. Mangke kasambung wonten ing Nah, Goro-goro. iki lho Mas. Piyayirku yen dahar kewareken lak mboten sekeca. Leres. Ngunjuk yen kakean lak sok plempoken. Lak ngoten ta. Oke, ya ngono lho kan. Dadi ora kaya Lak Ki, dedek sik. iki tau. Kagene teng mriki. Nggih. Mula saenipun lampah pagi mengke. pripun? Pagi mengke. Nggih no. Ya. Nggih, tetep guyon. Siap Mas. Guyon. Kula tak lereng sawetawis nggih. Nggih. Mangke gara-gara kula kancani meleh. Leres, Siap. leres. Setika dawuh, monggo Nggih. mboten enten tawon, mboten enten entup. Lho kepiye tapi ayo klepon sak gulane. Nah, mengke kula bakal terus nih ndelok cerita lakune. Nah, nggih. Mbak Nun panggih wonten ing Telung napa perkara mriki? ning wayang aja ditinggal, Nggih. lucon, lagon, lakon. Lakon lha iki. Digawe lho ya. Siap. Siap Mbak Nun panggih gara-gara nggih. Siap, ngestakaken dawuh. Nggih.